Sugeng siang dulur-dulur. Aku saiki ning ngene Tambak Sari Tajinan lur. Iki Satrio Kencana Arum, Kencana Arum lho. Lagi perform. Kayak biasane lur. Ya di pambuka dulu. Yaiku karo jogetane kanca-kanca iki lur. Lagune enak tenan lur. Dadi kabeh padha gayeng kabeh lur. Sampeyan delok iki wis gayenge wong-wong iki. Pokoke rawancak. Tapi ya ngono lur ya, sampeyan seneng ndekne goyang gayeng iki karo kanca-kanca. Aja lali disawer ya lur ya, bantengane ya lur ya. Ayo lur, padha maju ndekne kalangan ora apa-apa iki mumpung durung kalapan lur. Lah lek wis kalapan ya sampean ya aja mlebu ndekne kalangan lur ya. Lek wae kalapan ya sampean keseruduk ngono lho lur. Lah iki mumpung sik wae jogetan, ayo padha mlebu. Tapi aja lali disawer ya lur ya, bantengane ya lur ya. Ben padha seneng kabeh ya penontone ya bantenge ya kanca-kancane ya lur ya. Ayo lur, sampean mlebu wis pokoke wis. Sampean lanjutno wis sak kesele sampean wis pokoke goyang wis. Dan koyo olahraga ngono lho lur. Ya wis lur, aku tak jenggene kono sik tak golek sing pas gayo teng ya lur ya. Ya wis lur, sampean lanjutno goyange, ojo lali sawer ya lur. Tapi tak oleh panggilan bola ya. Nah, saiki wayahe kalapan lur. Ayo padha minggir kabeh ndek ngene kalangan lur ya. Iki bab pokoke lagi ndungani bantengi banteng Satrio Kencana Arum lur. Ben padha slamet kabeh, ben padha seneng kabeh lur. Dan iki pagelarane padha lancar kabeh ngono lho lur. Ayo lur, padha jaga dhewe-dhewe, sampeyan ngerti dhewe lek wayahe banteng iki kalap. Ora ro etan kulor ngidul wis ora ro, sing penting delujur ngono lho lur. Ya wis lur, ayo lur. Sampeyan mojok-mojok kono sambil ngopi sambil delok kalapane Satrio Kencana Arum lho. Ya iki ndek Tambak Sari Tajinan. Pokoke full wis, full kalapan. Aja nganti sampeyan kedip eman iki lek wayahe kalapan koyo ngene. Ya, seweru pokoke lur lek wayahe kalapan bantengan koyo ngene. Rugi sampeyan lek wayahe kedip. Ya wis lur ya. Aku tak nyuting sebelah kono ben aku juga podo selamat ngono lur ya. Tapi untuk suasana sing bagus ngono lur ya. Gawe kanca-kanca kabeh. Ya wis lur, sampean lanjutno ya sampai pungkasan ya lur ya. Aku tak syuting sik.
Satrio Kencana Arum Watudapun disengkuyung dening pasukan anti sempurna kalian Bayu Mengit kang makarya sesarengan kalian DJ inisial IC Proji Sumanggu. Iya lor, mantep kan Satrio Kencana Arum iki ndek tambak sari tajinan ini. Wis lapangannya omboh, alangannya juga jembar. Pokoknya mantep wis. Ya wis lor ya, sampean tonton sampai pungkasan aku tak mundur sik ya. Ndek golek tak golek lagi puter-puter la. Ya wes lo, aku tak pamit sih. Muga-muga ketemu dulur-dulur kabeh di lain kesempatan, lain suasana ya lur ya. Dulur-dulur podo-podo sehat walafiat ya lur ya. Oke lur, salam budaya, rahayu, rahayu, rahayu. Bawaan untuk anak-anak